Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullanas tenan ing saben-saben nas. Auha maka ngekei salah cipta ponas atas biha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sira hu ing nas. Jadi kabeh buta ulama urip nggih, buta ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafadz ning Quran sing zahire Allah mirip mek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aydihi, mutai tangane Allah sak ndhuwure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan, dawane sepira, bentuke piye, kan berarti ada tasbih apa? Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul bil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nanti ngendikan wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Jadi Nabi Musa saking disayangi Allah itu wa alqaitu lan numibano ingsun 'alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna'a lan digawe sira Musa. Kowe digawe ala aini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan yang menyenangkan, terus Allah itu nggawe sinten Nabi Musa. Kalau ndelok kowe kesel piye ra ros pokoke terus Allah itu butuh cara dhahiri ayat itu Allah butuh makhluk sing dadi senengane. Ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya wis oleh maknane ngene. Walitusna alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, mosok meripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul, maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya, paham ya? Jadi kabeh iku normal ya, takwil itu logika apa normal. Kayak wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya itu ya kekuasaannya apa di mana-mana. Paham? Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Mane ngaji ku jihad, ngono seneng. Seneng banget ngaji. Muga ono apa nggih. Wong ben waras meneh napa? Mane bener. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrawah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Jadi serang kena laknat itu mau wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat to. Amit-amit tenan. Ya eling-eling. Jadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari itu tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafadz ning Quran hadis sing dhahire iku Allah mirip makhluk. Terus wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kadang Allah ya susah, di istilahno ning Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Firaun susah. Jadi pengiran aku roh kelakuane Firaun susah. Istilah pengiran yo falamma asafu. Nah, napa? Falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Firaun wa kaumu. Gawe susah nak ingsun. Seribet ya aku roh Firaun sak bala-balen susah. Kan terus pertanyaannya mosok Allah susah. Tak butuh pelipur, butuh psikolog kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna wile ini falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Firaun lan balane nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuane Firaun seperti itu bikin saya marah kata Allah. Intakomna min. Paham ya tetes. Jadi semua kalau tidak pas harus ditakwil. Ya kowe lah misalnya kowe kan melarat terus tak omong, "Ucai ku lho, saiki sugih." Ya sugih cah pondok lagi untuk wesel paling 200.000 kan harus ditakwil. Ojo kok mbok sugih. Wah koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misalnya suatu saat darane, "Kowe ku lho pintere cah ngene iki sepiro." Paham ya, Pak? Ya iku ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tugale wong Jawa. Iku lho gantenge wong Jawa nganti sepiro. Koyo artis-artis Indonesia ku lho wayu. Dua kok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab tuntas apa? Artis Indonesia kondolan ning itu sing cerita artis. Saya itu paling enggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab
tuntas. Kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Ya kira-kira ngono logika nanti. Dadi nek ana lafaz ning Quran atau ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah, iku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke, iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok dimripat, lah kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Jadi namanya ini wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka moko sak li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka moko sak temne sira Muhammad bi ayunina dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kayak kowe misale bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknanya dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahtari ayatina wa khifdina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknanya pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka bi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada meripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham itu jenenge apa? Wa kullanassin auhamat tasbiha awil. Ya jadi soalnya bedino ngaji ngene. Moyo terakhir tanggal 14 ribet. Kiai kok parani. Kula mulang yo kepeksa jane kula makome iku wis bar subuh eling pangeran wis wiridan eling pangeran. Gara-gara ana umpasanan ngaji ribet. Ribetnya kok diulang ora mesti alim dibaro tambah. Lho cara tak ulang mesti alim semangat tuh. Tapi sumbut tuh. Dimerangi esuk-esuk melek sebelih pancet teh. Ora ono berkah. Tapi mau anak sama kan untuk ganjaran wae ribet ngono. Nek nah, ganjaran ora usah ngaji kan wiridan dan dalail ngono ganjaran. Ngaji boleh ilmu, aja golek barokah mana-mana ngaji boleh. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas auhama kang ngekeki salah cipta penas atas biha ing serupane Allah ning makhluk. Carane piye awil mongko nak milo sira ing nas. Mesti nak wil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaidah. Jadi ada unsur apa rekayasa. Takwil kemana dotak-atik ben sesuai kaidah. Ya mau misale ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaannya Allah iku foko aidihim jauh di atas kekuasaan mereka. Atau bilang kedua aufawid utawa nyerahno sira. Stes kowe muni ra paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik ta kok. Takwilane piye gak paham, terserah Allah, wallahu a'lam. Iku ya oleh. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Malane goblok yo mau barokah mau misalnya ya duwahi lho iki kok ana Allah kok di tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi ya. Fawid apa? Jadi koyo makome mutafwid. Oh. Tapi tafwid ku ana sing anjalin apa? Anjalin. Berhubung ora paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tansihan ing bersihno Quran. Sementing ngene mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihno Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafat sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil. Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafat ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika. Napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika saking dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak Nabi ini dosa pemene umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat, ape mati cek kober nyentak bojone. Wis mati awake lara kabeh, bocah kok nyupuk ngombe kok suwi. Bareng dicupukno matek. Le wong nara wali ape mati wae ngamuk sik. Ngono malaikat tak agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Wis apa? Kere. Nah wis muga-muga disepuro pangeran. Yo agak-agak disepuro, wis wong akhir-akhir jelas ora disepuro sakake kan. Makanya Nabi ya diutang. Ben umat roh carane diutang sing bener ku piye.
Lah sing ditiru utange tok ora bener e. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi iku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepinginnya Nabi setiap saat nak kapundhut itu aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wasithah. Sehingga nate utang tiang Yahudi satu gandum berapa dikeki wasithah. Rohen. Jadi setiap saat kayak mati iku ora masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta. Kayak sepeda motor. Kayak emas, mesti lebih rohene ra duwe, utange gelem. Jadi niru utang iku mung separo tok kowe. Nabi nak utang tiyang nyukani rohen. Rohen niku jami masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, mergo luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa Allah ra iso nyukupi Nabi ne? Tentu bisa. Tapi go syariat nak wong ora iso ra butuh wong liya, wong ora iso ra butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume wong. Ya tahu duwe utang. Ya tahu dineng bojo. Tapi terus dari sadar, dineng ku sunat. Berarti ini sunah Rasul tahu dineng ya goblok kowe ngono. Nabi tahu dineng bojone sak wulan. Cuma umatnya nganti 2 tahun ini gak masalah. Karena nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami koyok sing dialami umume wong. Kami melani masyhur kan intatu ba ila wa faqat sahat qulubukum wa intatu haro ali kan mergo Nabi nate dineng. Pertama itu dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng ya tahu. Piye rasane dineng sakulan. Nabi wong parak pangeran temenan ae. Warang dineng Nabi ndonga mbek pangeran duwe komunitas langit. Fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa shalihul mukminin. Wah, bojone geter. Waduh dineng kok santai. Kaya kowe ndek bojo ngalim. Wong alim dineng malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya. Ya lara tenan. Woi lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat, wis kere hipersek dineng sing wedok ya. Akhirnya sesadok menghamba apa? Nah di sini ini mulai ada suami takut istri. Sekere budak sek. Nah, Nabi kurang ngono, wong alim ora ngono, dineng santai. Nabi ning kamar mbek pangeran. Bariku mula. Bojone seneng mikir, wah cara Jawa wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman ngeneng bojo ngalim rugi. Di dunia dhewe napa? Ndek keasikan dit. Ana jarang wong alim kalah mbek bojone, wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Mergo wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Tuntas apa? Tuntas. Santai langsung. Muga-muga disepuro pangeran wis. Ora disepuro ora apa-apa, ora jelas ya. Disepuro Kang, pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi takwil iku ora sekedar ning Allah. Nah ana ayat sing zahire Nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe Nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Iki napa? Ma kuntu ansa walakin unassa liasunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engkok pembenarannya akan jadi syariat. Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah para pangeran wis biasa. Ben ku nyontoni umatnya akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sak wulan, kowe 2 tahun. Paham ya, iku soal iku kan etika lah. Ben seru no, ben seru. Serade duwe, tapi ya bolak-balik rade duwe. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki rade duwe malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB di sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, nama umumnya wong diutang ya Nabi diutang, umumnya wong dineng bojo ya nanti dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi ku jadi panutan sing ideal. Yang umatnya mau niru, tapi ra iso
Ya ora apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu wa kudu mbok arani qadim. Nak kalamu wa qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim, kudu terbebas sangka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit moro bumi. Padahal medun niku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis atau ning Quran, atau ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Manane apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik. Amen jagungan ngalor ngidul kan enggak. Malah melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil Qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkote saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukno apa nas. Iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukno apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqo aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwohi ya maknanya ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gamane kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Ini apa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disetatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya enggak benar. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah, maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena enggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat, Nabi genate dineng bojone. Ya macam-macam. Orang kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Aneh-aneh. Wa min sunnati Rasulillah nenengan ambek bojo. Kama wa adzali kali Rasulillah. Yo bocah kok. Ku nang bus warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho dong nak dineng tinggal salat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba.
Kok dikai wah ya ribet. Wong bojo elek kok jeneng kok susah apa? Wa yastakhilu dittu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalwa dittu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat. Fi haqqi dalam hak Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati dalam arah. Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini serau sambok logika nemen-nemen sebagai Allah iku qiyamuhu bi nafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning dindi iku diistilahno duwe singgah sana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu bi nafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misalnya nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umat nek dineng bojo iku carane piye? Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya, ambek mutolaah kon ambek muntak manduk. Takoki kancane kok muntak manduk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak manduk tak kenapa kamu muntak manduk? Jebule angel ya. Dadi manduk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Cari kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhirnya cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai guys sampeyan dineng bojo iku apa? Mutolaah. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi.